Sing paling apik ning ngonekke Bagor Brand ngono lho. Seneng ya dalange ya. Padake kok ngono e, Mbak. Kok ngono wadah dedak. Jebulane tipene kaya ngene to kowe to. Bare tok dhuwur lencir nemu giring kok tok Bagor Brand. Yo. Ah iki mesti nggo saradan sesuk. Dodo sing nyuting pi to? Nggih. Oh alah. Ucul saka aku kecekel tatin. Napa Lar mayungi kowe barang no kok. lagi bar kali jenengan po? Dhisik mepet-mepet mbek Oh, aku. mula kok karo aku ora masuk. Ya ora masuk kadoan. Wah, wong lanang iki nyawang ya pilihan. Lah nek karo Mbak Tatin ki mah glagepen ki. Lah iya. Ayo. Kok glagepen ngopo? Nyawang kowe malah gumoh-gumoh kok. Ya ora. Sing paling apik ning ngonekke Bagor Brand ngono lho. Seneng ya dalange ya. Padake kok ngono e, Mbak. Kok ngono wadah dedak. Do nek kowe iki ninggal aku ki tuk Sahrini apa sapa ngono ki lah karwane. Ninggal aku kok entuk kaya ngene. Do nek karo iki masuk po do? Ya masuk, dokoh. Masuk ngendi? Hah? Masuk ngendi? Jenenge masuk ning jroning ati ngono lho, sir-sirane iki. Sebule to. Ngepit kelek. Merucut bintang tamu kok entuk Bagor Brand. Ah iki mesti nggo saradan sesuk. Kok to? Dalange Ora meng aku sesuk deloken. Ya gawe nek ngundang kowe gor mesti. Ben. Tibane liwung kok bawane sedih. Wong dinto. Lopes berarti. Tangan iki ning ngarep ngene. Sritenan nang tasih Tangan iki ning ngarep ngene. Kok nek kanca-kanca warga laras kirangan duit ndak darani kowe njiko ngono lho. Aku mau ngarahke. Aja sing jeneng tangane mburi iki ora apik kok. Lah mboten apik. Ngadep penonton akeh iki tangane mburi iki ora sopan. Mboten sopan. Ayo tegap, pandangan ke muka. Mukane sapa? Mukamu. Mukamu. Ngene lho Kak, tangane. Ora usah semaur to, Grand. Grand. Saiki bajute sapa? Ayo Tin, gentenan kowe. Mbak Tatin, monggo. Ya Mbak Tatin. Nah. Yo. Ya ngadeg nduk. Nah. Rasa ditutupi padha wong wedok nek karo liyane ra apa-apa. Kok rumangsaku sinden ki anggar ngadeg dadak ditutupi. Ngene ngopo? Gene ngono aku tak ngenekke ya ora piye. Lah ndekmu Lah, delok ing. Wo, sakmono kok ya. Lah kuwi Ngapa? Piye wani po? Ayo. kena hukum. Hukum apa? Lah ana badan hukume no. Lah iya. Langsung tuk ngono mawon mboten napa-napa jane. Jane mboten napa-napa nggih. Apa-apa. Pembalasan no. Ah Ya iya. ora. Enggak boleh. Ndak kena Kowe lanang pasal. kok ya. Kok mikir mendat. Nggih. Ayo Mbak Tati ngaturke apa? Nggone aprisine tas kresek. Dane menenek suaran. Lah iya. Ya kabeh iki ya bakale dadi tas kresek. Lah kok sakit napa? Alah kok wong sing wong wedok ki ayu ki ra 35 40. Nggih. Seumur swidak 5 70 ya dadi tas kresek tenan. Iya. Tas kresek niku werdine Kulite ki wis klinting-klinting ngono lho, Pri. Wis gluntung-gluntung. Nek sapa? Ya jenengan barang kuwi saiki keset sumben ya Sampean wis. sumben. Diwedaki ragem nemplek sumben. Oh, tak kira ndek jenengane. Kok jeneng kabeh. Kabeh sok bakale So nek tua ya wis sesuk dipikir sesuk. kok dipikir sesuk. Mbah arep dadi tas kresek, mbah dadi tas apa? Heeh. Nggih napa pamandutane, Pak? Apa iki wis entek pamundutane iki wis do diaturke kabeh mung kari ki mau ana sing nyuwun bojo anyar ki mau ya dijoli lagu apa? Bojo galak. Liwung. Bojo galak niku orjen padha, Pak. Nggih. Nggih napa liwung napa-napa? Liwung ya. Liwung nggih, Pak. Napa lali janjine? Sakarmu. Ya Iya. manut penonton wae liwung nggih. Nah, Nggih. Liwung ya kena, lali janjine ya kena. Ya. Mangga. mangga Langsung, aja. Pak. Eh? Langsung.
masuk. Wah, ya dibawani kancane do bawa kok. Kok lian jujuk lek penake dhewe. Apa ta? Elisa bawa, Mbak Ayu bawa, Ika bawa, Kok rekaan Prabowo sok cantik. Nggo gong-gongan ora bawa. Sok cantik. Kwanen, gawe aturan dhewe. Apa sih bajine galak banget ya? Kok gawe aturan ngawai adat. Ora umum. Iki arep bawa malah ngomong wae lho. Ya bacet. Kok ora masuk dodo. Ndek ngomong arep mayungi aku, Mbak. Ini tak payungi. Ya lho. Sapa? Kaos putih lho dodo. Wah, rambutnya saiki disemir. Dodo sing nyuting kuwi to? Nggih. Oh alah. Ucul saka aku kecekel tatin. Napa? Lah mayungi kowe barang no kok. Lagi bar kali jenengan po? Dhisik mepet-mepet mbek Oh, aku. mula kok karo aku ora masuk. Ya ora masuk kadoan. Jebulane tipene kaya ngene to kowe to. Bare tok dhuwur lencir nemu giring kok tok Bagor brand. Wah, gah. Wong lanang iki nyawang ya pilihan. Lah nek karo Mbak Tatin ki mah glagepen ki. Lah iya. Ayo. Kok glagepen ngopo? Nyawang kowe malah gumoh-gumoh kok. Ya ora. Sing paling apik lek ngonekke Bagor brand ngono lho. Seneng ya dalange ya. Padake kok ngono e, Kok ngono e wadah dedak. Do nek kowe iki ninggal aku ki tuk Sahrini apa sapa ngono ki lah karwane. Ninggal aku kok entuk kaya ngene. Do nek karo iki masuk po do? Ya masuk, dokoh. Masuk ngendi? Hah? Masuk ngendi? Jenenge masuk ning jroning ati ngono lho, sir-sirane iki. Sebule to. Ngepit kelek. Ayo, Mbak. Merucut bintang tamu kok entuk Bagor brand. Ah iki mesti nggo saradan sesuk. Kok ta? Dalange Ora meng aku sesuk deloken. Piye gawe nek ngundang kowe gor mesti. ben. Wasmeh wanci. Ora rada anyar iki. Iya. Lingsir wangi. Waduh. Tibane liwung kok bawane sedih. Si Jaka Belek. lelatan nendra. Mbak tangane ngarep Mbak ndak ndarani wong diintuk, Mbak. Induk iya apa? Iya apa? Pesugihan sing anu bayi gundul kuwi lho, nek nang kene ngene iki lho ndak ndarani wong diintuk. Lopes berarti. Tangan iki ning ngarep ngene. Kok nek kanca-kanca warga laras kirangan duit ndak darani kowe njiko ngono lho. Aku mau ngarahke. Sing jeneng tangane mburi iki ora apik kok. Lah mboten apik. Ngadep penonton akeh tangan mburi iki ora sopan. Mboten sopan. Ayo tegap, pandangan ke muka. Mukane sapa? Mukamu. Mukamu. Ngene lho Kak, tangane. Ora usah semaur to, Grand. Brand. Gemblendang jeneng. Bagor brand pakan babi. Tak apa-apa, biasa nek dingonoke. Engko dicampuri cacan debok ngono kuwi Mbak, biasane. Heeh, nek brand tok ya boros engko ora bathi campuri cacan debok. Aku wadahe pakan ora apa-apa, mbangane kae. Apane? Wadahe telek. Lho telek iki ra apa kena nggo kompos lho. Oh, darah. Tak belok kena nggo Kena nggo kompos. rabuk. Lho, Nek enak ya telek. lho lemahe dadi subur oke humuse, ra mudeng. Gelem po telek tak kei. Ora masalah. Gelem. Ora masalah. Ya seneng. Ora nanti tak tadani. Gilani. Lah kowe nawani kok. Ya upama Pak Seno ki teleke lah kene iki dalane. Wong anu
kuwi lho, Pri. Lah piye jarine sampean klop karo Pak Seno? Ya klop bahasamu mbok ya di carane wayangi gambar miring ora dimlahake ngono kuwi. Iki lenggah para punggawa praja, Pak Camat, Pak Lurah kabeh rawuh. Upama kowe dadi Pak kembange Pak Seno rak dadi kumbange. Kumbang. Nah, lah nek Pak Seno dadi teleke lek kowe dadi apane? Sapi teng. Ndur ya kowe. Seneng anyar ngomong ngene kok dadak Teng. dikalang-kalang. Saya panggilnya Teng ya. Ya Bagor. Loh, masa bagor mangane Teng. Bau mambu. Ra masalah kan iso disedot. Oh, to lah sapi teng kan disedot ana to. Lho, lek men mau nyedot. Lho, sapi teng kan bisa. Lho. Jasa penyedotan kuwi lho ora mudang lah nek. Lho nek Bagor nggo apa diles-iles oh. Nek jenengan disedot. Sapi teng iki lho. Lah ya sapi. Lah iya. Mas Seno. Apa? Kok di ngonoke terus aku anggere ngomong Pak Seno kon nyedot apa piye? Tapi ora maksud ngene, nek agek ngomongi jangan kamu menggiring penonton ke hal-hal yang negatif. siap. Biarlah mereka beropini sendiri. Rasanya menggiring sing opini giring iki penonton. sapa? Kuwi kok akhirnya dadine hoak, berita bohong. Hal-hal yang bohong kamu giring seolah menjadi suatu kebenaran ini kleru. Dikenahke mau sing ngomong sapa? Sing giring ki sapa? Lah kuwi mau Sing di dalan mau. Heeh. Apa kowe dadi pipa kan rak ya dalane to, pralone kae. oh ya padha wae ya wis ra apa-apa. Iya. Ngono kuwi garek obsesi. Oh, penak wong kene. Ah. Ya. Ambil. Banget genira langsa kaya den pinilola wang tininggal bapa piya Sesone nek golek bawa ki ora iki. Lah napa? Lah iki tegese tak rungokke iki wong lula kang tininggal bapa piyung. Kuwi rak suasana sedih to. Bareng suasana sedih. Tininggal bapa piyung mugi munggah swarga. Dadi liwung atiku. Lah kan judulnya liwung. Ora pas. Iya. Kok aku serba kleru toh? Ganti kleru ora ganti kleru. Ya wis apik wis. Wis engko bar ku wadah blen ku wadah telek. Susah dadi. Susah dadi. Jaka Ya. Dadi liwung atiku. Ayo kuwi ngono kuwi wae lagune ra apa-apa. Iya, pase ngono kuwi. Ya. Malikane sepisan ketemu. Ya kan memang harusnya langgamu seperti itu. Nyen sewu Kang Mas. Apa? Menika laronipun kersanipun boten gregon-gregonipun jenengan anggenipun. Ribet Pak Sena. Menikmati. Oh, meneng wae iki lho, merem-merem ngono. Lah nek anu sok moh-moh ya dadi ngono. Aku ki ngrasake kono sing gandul. Kersanipun boten ganggu penyenenganipun ngringgit ngoten lho. Dipun cek rumiyin gegere jenengan bolong boten. Dopmu. Dope. Wong wedok kok ndedop ki jenenge pi. Edian. Wong wedok kok ambune kok batang. Pripun to jenenge? Wong wedok sekut nyambut gawe ngeten iki. Sentup. Wis aspal batang. Wis ngrasake tekku. Malah dingenake kok kemresek.
Ayo lewong no Cahayu. Ya, mangga. Bende kok kuwalik. Kudune ting dung ting kok dung ting dung ting dung. Ya ora apa-apa. Ya. Sadar lho, kuwi perunggu lho, Bres. Kuwi gak ketuntu persi. Nganti suarane nganti wih. Wis ora apa-apa. Sakniki kalih to sing ngegong. Hah? Loro sing ngegong. Matur suwun, Mbak. Tatin. Ya. Apa pripun kersanipun wonten? Kon mlathok siramu. Pri kok saya gegirisi kaya ngono ta Pri? Dirayu biasane dirayu. Hah? Mas Bagong kuwi aja ucuk-ucuk Mas Sena. Ucuk-ucuk apa? Ha iki juraganku e.
Ya. Mas Bagong sajake njaluk dimiki, Lek. Ora sudi mendem aku. Mbok di ngendika mendem ki nek rung ngicipi ampun ngicipi rumiyin nembe ngendika. Gah. Banci umur 46. Ngombe ngene banci umur 46 kaya ngombe anggur wayu. Nggih pun ngeten mawon kanca-kanca yoga nek bojone iki is umur 40 kira-kira nyawang seniku sepet mangijolke sing 20-an nika loro. Dadi kan lu. Ajaran sesat. Iya, dibajetke Mbak Elisa. Ya Mbak Elisa. Wasa wenggon kula lono goleki Disingsoti lho Lek kowe Lek. Kowe ngopo kowe? Aku ngawe mburimu kok. Pede. PD WGR GR banci tuwa iki kene lho Elisa. Ndarane nyingsoti aku. ora ya nyingsoti le wedok kan Bagong lanang Tuh asar tak jak ning sor debok kono. Jenenge iki anu jajan ngono golek jajan sing rada sepi. Aduh, anarkis kok calek meni suwe-suwe. golek isi podang kuning. Pak Lurah pikantuk salam saking Pak Lurah Condong Catur Tunggal. Nggih, Catur tunggal. Agus, Pak Agus nggih. Nggih Pak Lurah. Nate ndhawuhi rumiyin nggih. Ibu bunga henga tiku Halah bisa. nyandeng. Hah? Paleni sing konsentrasi. Hanya ndeng bisa. Dati tambah Apik tenan Bu Dewi Minang. Kok seneng nang koyo ngono nek. Kandhani sesuk sekolahane nggo napi. Ya, diajari. Diajari lho Bu Dek. Sekolah nginep 3 dina. Ya tenan lho. 3 dina ning kono. 3 dina kono perubahan. Nah. Kowe malih lanang mah dopat aku mumet. Mangga lanjutipun. Esuk awan ning omah wis ora krasa.
Ya, hati-hati nok. Nah. Saiki wis pinter, sopan santune saiki ya wis becik, wis ana perubahan sing signifikan. Nek babakan logat wong wis kuwi lahir wis ngono, piye lek rubah. Iya. Wis dadi watak kok. Ciri wancing. Ya, wis ora iso wah. Ya wis mulai alon-alon mulai dididik supaya halus. Ya, pancen bener. Heeh. Ayo, gentenan. Sinten? Iki ana sing nyuwun kembang rawe wau, Mbak. Ya. Kembang rawe diaturake. Monggo. Nyuwun suarane Mbak Ikan dhisik. Ya. Ika Suhesti. Ika Suhesti. Nduk Ya. Ika Suhesti. Wah. Jan iki Pak. Do semangat Bodine tuk, dedeke tuk, suarane jos, aku seneng. Ah iya, wong wadon iki ya bodine ngene iki. Ora kaya sampean wong wedok kaya cagakan. Saka dhuwur tekan ngisor lurus tanpa ana nggih-nggike. Lah nek sik gadis ki ngeten iki, cek kraket. Apa? Nek cek gadis ki cek kraket iki. Tugas para suami-suami orang itu untuk membuat Gadis. Gadis kok umur sakmono. gadis bukan perawan. Terus Ya ngene iki kahanane. gadis rasa baik. Ora di Cenanangan kaya Maksud kar tak bukake men buktekke ngono lho tak jane aku ngomong kosong. anjur dibuka-buka. Ini apa iki? Ndak Ika melu-melu piye? Narine iki lho. Mlotrok. Sithik majen. Kabar wakan bawa mboten menika. Nggih. Ngagem bawa mboten napa-napa. Iya. Ora dibantu Mbak April. Dia mengke kula bantu, Cing. Oh Mbak Mimin bantu nggih. nggih. Nggih, kula rewangi ya nyambut gawe iki nek sanggo bareng-bareng rak ya enteng. Ah, wis sing bantu Mbak Mimin wae wong nang omah yo gawene blandong kayu. Ngeredami. Pek kambil. Ya engko terluka no, Mas. Masa wong wedok kon menek kambil ngono. Lek mosok kowe padake bajing iki mek kabel. Iya. Memanismu anggun jiwa agawe ruci tenggale Kangsen ngopo e? Pripun? Jenengan Kangsen karo sinten? Mboten kangsen pun. Mbok Lah. menika kangsen pun mboten. Langsung tancap. Engko bar goro-gorar karo Mas Solikin, Mbak Mimin wis kencana. Pirang-pirang dina absen masa iki. Lagi gering terus kok Soli. Oh, kok gering to? Gerah, pun gering ki nggo kucing kok. Gerah to, Mas? Mosok Mas Solikin padake kucing. Ora ya? Ora. Ganteng ya Mas Solikin ya, Mbak? Bagus. Senyumnya manis ya, Lek. Iya. Jane wonge biasa, ning mergo sugih esem, katon ning semake disawang ki dadi penak ning rasa. Ana sing wong bagus ning aku nyawang ora terpesona mergo ulate buket, kasar karo wong wedok, ngono ki wis ilfil sik. Oh, nek Mas Solikin alus. Mboten alus. Sak kabehane alus. Alus to, Mas? Wis tau kok. Wis. Umpama munduta rokmi Cita bantu mboten? Alon-alon lho, ora
Maksudku ngene lho, ya mbok menghargai sithik wong ya urung rampung kok wis dikritik. Sinden panjenengan Caca Semini ki ya karaktere benten-benten. Ana sing powere luar biasa, ana sing kalem alus, ana sing rodok kenes. Mbok men dirampungke sak anu sik lagek di Jenengan mirengaken rumiyin. Rampungke Mbak Mimin. Taratam tu tak tu ruti lulus ta menika? Abe. Iki swara lanang iki mau. Sing swara wedok. Ngibarat Ben modar. Awang kuwi keduren lekmu njupuk kok. Ngibarat wong nuwata. Ayo coba. Sritenan Ibarat wong numpak Kemayune entuk. Perahu halo mampat tanpa Biasane sinden iki karo dem sik. Dem ki ya sing halus wong wedok kok le. Kurang cilik. Wong dem kok diatur ya gumantung kene riyahe. Bejane ora ngatur. Nek sing goblok sampean wong tuwa nggo dolanan kok gelem. Kok ya ngono dupek kowe lara terus arep metekleke wong tuwa. Ya ora. Ayo. Rasa dikajari. Ya meneng. Sinden wingi sore ngajari wong tuwa, wanen. Mudi ora. Wonten Mbak Mimin wonten. Ngajari ki sharing karo ngajari beda. Beda. Nek sharing ki tukar pendapat prayogine ngeten. Nek ngono ki ngajari. Wis. Kowe ngremehke aku. Ngono kuwi du karepe Bintang tamu lho aku ki. Aja ngono to. Ala wujudku aku bintang tamu lho. Bintang tamu parebasan ratu, raja saupamane. Urmatono. gendera apa piye? Lho kuwi lho, pentinge babakan budi pekerti unggah-ungguh ki ngono kuwi. Aja mung pinter maca nulis tok. Lho, Lah budi ngarit ki. maksude ki babakan budi pekerti ki unggah-ungguh, tata susila, tata krama. Nek ngono ki saru. Niki kleru. Bener ning papan nggo papan, empan nggo papan, engko. Aja ning ngarep panggonan apa disuting live streaming sak alam donya mirsani ngono kuwi. Nek ketok aku ketok bodoh banget to nek. Ya wis kok, wis engko nek kono takok engko, ngono ae rak wis. Ben. Neng madyane jala niti Temakan. Temakan jeng angkenjak neng paku lingan Mesake ngantek kala menjinge kaya arep mencolot-mencolot. ora tepuk tangan to Pri Bawa kok toh nyawa ya. omongan kuwi lho bawa kok toh nyawa iki padake rebutan bojo kok toh nyawa iki jek kentengen kanggo aku Wah. sampun ingkang perlu dibenahi babakan pundi menika kala Napa? ingkang perlu dipun leresaken babakan menapa sampun Nek suarane pun nampe. Sae, power Sing sampun. Perlu direparasi cangkeme gitu. Alah, mesoken no. Aku berusaha semaksimal mungkin yang aku bisa. Ayo Dok Ika Suhesti. Mbak Mimin. Gunung Kidul punya. Gedruke sik, yuk. Si kasih. Pincas. Jiwa lang kaji koko belok Dem dem. jiwa lang kaji koko belok
yang makan susu prawan rasane ra karuan susu rondo rasane rada sepo susu banci kuwi sing paling bergizi asik masuk mas hey. Wik oh hey saya suwe banjur ngomong saya su
Elok. Ngetutke Mbak Mimin nih, Jan. Oh, nek ngetutke aku angel banget tok gerakanku sulit tok, Mbak. Oh, sulit toh. Sulit mergo ora ana Wirama kok. Sulit ki asu jengkelit. Oh, ngono lho. Kudune keluwersan kok ngono kuwi kok ya. Ngono ki ana sekolah ra to, Pri? Piye? Jane nek babakan luwes ki rak butuh proses. Maksudnya aku kok joget kok pernah iso pas karo ketukan ngono lho nek aku ki. Ngono kuwi tergantung prejengane kok. Ya apa hubungane? Lah iya lho prejenganmu kok bego ngono kok ayo kaku kabeh ngono kok le. Iya atos tenan lho. Aku nek dirasake nek dunake ngono kuwi wong tak tantang gelut. Aku wong padake bego. Nggo terus Pak Seno arep menyaksikan banci gelut nggo terus. Wis tau nggih. Jambak-jambakan ruting brengok ya. Aku sesekali tak cedak Pak Seno ya Pri ora kowe terus sing ning kene posisine. Ngapa? Blocking iki biasane kula kok kan keteriko terus karo Apri. Kowe kala-kala sisih kono aku tak cerak Pak Seno. Kowe pengen cerak Pak Seno saiki. Blocking iki ngono kuwi. Kok mambu aspal. Kok mambu aspal pundi ta penyanyi? Areng cedak sampean kok suntap-suntup kaya mambu godhokan aspal. Lah nek pas kalih Apri wau mambu napa? Minyak wangi. Parfum. Padahal produknya ya padha, dandanane ya padha, mereke ya padha lho. Apa isi ambun-ambunan kue zaman ngamen dhisik ya, Lek? Zaman Lek ngamen 10 tahun kepungkur ambune aspal saiki ora mungkin. Wong wedoke ra ado sedina ting klenyit kok. Iya. Ya iki ana pamundutan saka. Menapa malih? Pak Tris. Nggih. Pak Tristianto, Pak Tristiano, Pak Tristianto wis saka mengingatkan ya awake dhewe sesuk 17 ki ning suwan Pak Tumiono ya ki Ade Prayora to, Lek? 17 wonten pendopo Tumiono Klaten unsi. Mangke kula susul nggih Pak e. Emoh. Mangke kula susul nggih, Pak. Siap. Mereka wonten wilayah kula lho menika mbayar menika. Urusan. Pak Tumiono ku gawe pendopo gedhe-gedhe ming mambu godhokan aspal tenan. Iya. Ketang tresna kula kalian panjenengan nek ten Jogja kula nderekaken panjenengan. Keleresan benjang tanggal 17 panjenengan wonten Klaten kula rak napa nusul panjenengan mbok menawi wonten ingkang dipun betahaken rak kula ngerti medane ngoten. Sampeyan mrai. Nggih mboten libur ning kula selakke ra ketang sedhela ngoten sih. Iya. Ra apa-apa nok. Monggo Mbak Ayu disuwun bajing loncat aku wis matur karo Pak Tristianto. Ya. Menika nembe hamil muda sampun ngantos mboten saged joget. Oh iya. Engko ndak kenapa nggih jogete dimen diwakili Dik Apri apa Mbak Ani Blorong apa Didik Mimin ngono ra ya iso merantasi telu kuwi engko. Oh iya, jogete meng Mbak Apri karo Mbak Ani. Iya, Mbak Ani Blorong. Ayo rasan joget. Hamil iki gentenan. Bar di Ana saiki terus wis nderekke meneh. Terus saiki sing prei di Oriza. Besok ganti Mbak Ayu. Oriza nglairke engko Mbak Ayu. Iki tanda-tanda arep dadi ki sono meneh. Sinten? Prastiwi. Oh alah. Masa nggih jenengan iku. Masa Bu Prastiwi iki? Ngetengke kaleng roti. Bu, usia kados panjenengan kados kula di atas 40 menika bukan rae tok ora prayoga menawa ngandhek melih lho. Lah iso diwiradati piye supaya ora bobot ngoten kan iso to. Lenyang ra masalah, le anu niku le aja didadekke ngoten lho maksude. Padha-padha monggo Bu PNS. PNS lho. Pini sepuh. Sembrono Bu Prasti kok pini sepuh lho. Lah apa? Gagrak lawas. Nggih, dibawani, Pak. Nggih. Gunung Galunggung Kabungkur. Munggono Mimin ki suarane ngono kuwi. Wah. Takon manggon sedayu. Dalam sedayu? Heeh. Lah sakniki pun proses ngoten lho swanten kula mbok kan nglenggahi dampar kencana wonten ing sedayu. Oh, ora usah kuwatir. Pinggir kali kae jek selo. Menapa dalem ingkang rumiyin?
Ingkang wonten sewon. Aja ana anak-anakku ndak gila. Oh, wonten mriku. Kok menungso kok gila karo menungso jane piye? Sampeyan gelem po manggon sewon tak nang Itali nggo gere-geretan anakku. Maksudnya timbangane dalem sewon menika komplang, kula ingkang lenggahi wonten mriku nggo seret-seretan putrane padake. Tuk-tuk kae, utuk kae. Yo. Ayo Mbak Ayu. Gunung Sumedang Katunjang Talaga Sakawayana Sesuk iki meteng ngancik nyidam pirang sasi to? 3 sasi. Dumugi 3 wulan menika sampun raos ngidam, Cih. Sirahe sing lanang iso bucak. Lah kok saged? Njaluke bangsa sing angel-angel mesti mati aku. Kudu ento, mah ora ento tak kepro. Tenan wis. Nek iso kudu dipinangkani Mas Kiswan. Kudu kuwi. Soal aku tau ngrasake le njaluk ki bayine ora mbokne bayi. Ngoten. Napa wis pun lahiran? Kula dereng mbokne mboten mbokne bayi sing ten jero kuwi wis ngarani. Oh nggih. Ki njaluk pelok, pelem nek musim pelem ra masalah nek pas ora. Lho, njaluke mung peloke lho, ora peleme. Dadi mung pengen nglamuti peloke iso lho ngono kuwi. Ngidame napa riyen? Kula Nggih. ibu muda. Ngidam kok ibu muda. Monggo. Talaga Sakawayana Rembecik di tengah gua junjungan kula pundung tulis sungkurulan sungkan tedi teyang Tarim. Tariem. Tarima. Tekan tariem. Tarim Tarim Tarima Raga Wayana Ngancik Ngancik di negara Sunda. Pak, aku nyidam jingking laut ning kudu urip modar. Dadi saka segara ngono bali nggawa ember. Aku kathok lur terus dibandemi wong. Iya. Mangga. Sritenan nang tasih